Mas, awakmu tinggal pilih yang mana yang kamu inginkan. Lah jenengan ningali kriteria perempuan itu sing pripun? Napa? Jenengan lah ningali kriteria perempuan itu digo napa ada diri? sinden-sinden ngeten. Yo wajahe to. Pertama kan muka dhisik. Ayu porane saka muka. Sok sering salah kuwi. Stabil zaman ini. Pakulitane. Kulit saiki di skincare wis nyerem mumuh saiki. Body. Alah body rong duwe anak telu bombrat iku wis. Wis. Lah sampean saka segi Kalau apa? melihat wanita itu dilihat dari 4 kriteria, Pak. Lah, ada 4 poin. poin. Wajah, dada, perut, bawah perut. Lah iki lho. Ya. Wajah Ada 4 poin. Wajah. Wajah itu ibarat kota Magetan. Makin dilihat makin bikin gregetan. Lah iki wajah. lho. Itu kalau wajah. Ciri-ciri Magetan. Makin turun ada yang namanya dada. dada. Apakah dada? Dada itu ibarat kota. Pundi? Kota Apa, Le? Surabaya. Surabaya. Kok iso Surabaya? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Ah iya. Iya. Iki lho. Ada yang perut. Perut. Perut itu ibarat kota Semarang. Kok iso Semarang? Semakin mendekati area terlarang. Mergo ning perut ya. Perut. Ada Terus? bawah perut. Bawah perut. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo. Kok iso? Sing terkenal lumpur lapindo. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Weh. Niku kriteria Wanita. Lah awakmu kalau saya laki-laki. Ampun jenengan niki khusus Mbah, iki gawe dhewe, Bos. khusus apa? Iya, apa? Laki-laki piye? Mbah Mudin Nuril. Mbah Nuril. Iya. Kayak Mbah Ustad. Nuril, Ustad. laki-laki khususnya Mbah Nuril. Mbah Nuril ngonoan ku anu wis padha ae lah ngono kuwi. Dadi Piye? lek cara kriteria laki-laki yang seumur-umur Mbah Nuril niku kriteriane Sing hati-hati, jamaah akeh lho. Nah, iya. Betul menapa? Impun kula ngobrol mau. Niku kriteriane kotane Gorontalo. Maksudnya Gorontalo? Gurung diapa-apane wis telatilu. Alah. Jadi Tak aku woket, aku wis ngobrol karo dhek. Mbak niki aman Cak. Wah, aman iki apa Cak? Wis bolong. Karo dhewe keluarga. Niki tok Arep sebelum niki. tes kompakane sinden Madangkara. Iya, boleh? Enggak apa-apa. Boleh. Yang sini namanya siapa, Dek? Pengen tahu dulu. Tanya Tak kenal langsung. maka tak sayang. Namanya siapa cantik? Iya, selamat malam, saya Winong. Winong. Asli Iya. dari? Aslinya Tulungagung. Oh, Tulungagung, Dok. Iya. Tulung aku. Apa? Awakmu mburi pasar kae? Iya, pasar ngentrong itu loh. Burine ta? Iya. Awakmu kok apal? Kok ngerti? Aku ngawuri padahal. Ngawur. Ngentram gendok kae. Iya. Winong hobinya apa, Dek? Hobinya aku olahraga. Oh, fitness. Iya. Nge-gym? Iya. Oh ya, bagus. Iki menjaga kesehatan bocah iki. Dadi wedi loro-loro wedi bocah iki. Dadi Berarti menjaga sehat kesehatan. ya? Sehat. Rabi karo bocah iki mesti sehat selawase. Sip, Pak. Terima kasih Adik Winong. Nomor 2 Iya. namanya? Namanya siapa, Dek? Cantik. Saya Birgita Ayu. Oh, Bir Gita Ayu. Oh, ini sing obat kae lho. Pil kita. Birgita, itu tuh pil kita. Birgita. Birgita Ayu. Rumah dari mana, Dek? Kediri. Kediri. Heeh. Hobi, Dok? Renang. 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 Kedalaman berapa? Kedalamannya 1 meter aja. Lho, sakmene iki Kowe ora renang, Dok, kowe kungkum. Lha apa nek renang saudel tok iki lho kok Mas aku. tapi kan mungkin baru pemula. Pak. Pemula. Oke. Pemula 1 meter dulu. Hobi renang pernapasan panjang. Panjang. Oke, umurnya dawa bocah iki. Namanya siapa? Amin. Yang 3, D. Anu to, Bos, rada anu ya, rada. Sampean sing kurang cetha. Rada cedak. Dadi tekoki lho, meneng ae degrek iki jane sinden piye jane iki. Bahasa tubuhmu itu kurang. Salam sik. Eh? Salam sik no. Assalamualaikum, Dok. Dok. Kurang nuwun. Bos, iki nih kita. Iki nih, perlu Kowe rada THT. cedak, Sindene sampean kowe THT Awakmu kuwi kurang lek kok komunikasi cara bicaramu kurang tajam. Nah. Jadi kuwi harus Tegas. pengucapan A I U E O-nya harus cetok. Nah. Selamat malam, Mbak. Baba. bongko to kowe. Be, tiba-tiba. Baba. Lek iki kok sinden iso kaya ngene apa iso nyanyi bocah iki lho. Mana? Dak. Sampeyan kok rumah sakit. Apa terus Mas? Oh, iki kok enakane iki lho. Rora ditablek iki ketoke anu. Oh, nganggo setelan. Adik, Nduk, Cahyu. Iya, Kakak. Nganggo kode bareng. Tem, sing kiwa cablen ganti. Sing kiwa. Mau lho, tangan kiwa. Plek. Jiro lu. Takoni, Dik, macar. Adik, Dek. Baba. Ayo.
Dadi ngene lho, iki ketoke iki sarape pedhot bocah iki ketok. Lah sampean lah muridnya Pak Purnomo iso dandani. Oh iya lho. iso. Iki dilus-lus tok iso. Nduk Cahayu. Iya, Kak. Ya coba balekne nah. Apik lho Pak. Apik dengkul Iku dolanan gajah takonono. Bar mbok benakno. Dek Cahayu, namanya siapa cantik? Kulebela. Urung banter iki mau. Lara, Cuk. Gak melu-melu aku nek kuwi. Cindene nesu. Cindene tagetne nesu. Dek, Lah awakmu yo ngono kok. Iya, namanya Kak. siapa cantik? Dian. Dian. Iya. Oh, ya itu iki lho. Iki lho jenenge Dian Temi ya saiki iki lho jenenge. Dian mbake jenenge Temi lak diteluk Dian Temi. Oh, iki. embek. Dian adek Dian asli dari mana? Madiun. Madiun. Kesukaan? Pecel mesti. Makanan paling suka Kalau makanan apa? makanan Lah, tepo. Tepo, seperti lontong itu ya? Iya. Waduh, Madiun tok ya tepo. Iya. Tepo. Ya. Tahunnya dibuntel ndok kae lho. Nggih, Kecap. tepo ya? Tepo, Iya, tepo tepo. kecap apa tepo pecel? Tepo kecap, tepo pecel, tepo tahu. Tepo tahu. doyan Itu suka kabeh. semuanya? Suka semuanya. Soto suka? Enggak, Oh, bakso? enggak suka. Yang enggak suka yang seperti ikan itu enggak suka ya, Dek? Enggak suka. Sing Oh, amis-amis gak seneng. Berarti ke keluargane ora men le. Sik to, Pak. Ora tau mangani Pak belas. Ya takonono. Iki wis sehat ra mungkin kolesterol bocah iki. Hobine apa? Oke, hobinya Kakak? Aku hobinya metu. Hmm? Metu. Masa enggak mlebu belas? Masa metu tok? Ya metu mlebu to kaya metu. Maksudnya keluar rumah. Heeh, Oh keluar iya rumah. referensi. Silaturahim. Silaturahmi. Oke, siap Adek. Iya. Terima kasih. Kang, mangane Koncone oke. mangane tepo mosok seneng metu. Yo bene. Ojo tak serigis tak Oh, tapuk iya, lambemu. Nomor sekawan paring asma sinten Ibu? Kula Ibu Sukesi. Ibu Sukesi. Mpun gadah garwan apa dereng? Ah iki lho. Wis sampun gar wong ngono. Lah ayu dhewe lho, Pak. Hobinipun menika cara wong niku hobine niku nyentaki napa nyeneni napa mboten? Lek mau takon kok bener kabeh to kita. Lah jenengan kok malah apal kae sinden iki. Woi, nuwun sewu Ibu Kesi. Nggih. Wis dalem Tulungagung nggih. Tulungagung Mas Percil. Inji. Menika hobine sakniki napa? Sami napa mboten kali riyin? Kula sakniki hobi kula niku ingon-ingon kutut, ngopeni kutut. Nggih. Burung, Pak. Manuk. Nggih. Inji. Menika kututipun lek enjing menika dimakmi napa nuwun? Dare napa kututipun menika? Mangane. Menawi enjing menika daharane kutut kula niku kroto. Kroto. Nggih. Aku lagi tumon. Kroto. Mangane apa tak percaya? Kroto. Oh. Aku lagi tumon kutut mangan kroto. Ora apa-apa. Iki krutute memrengen cangkeme. Nuwun sewu aduk, Ibu Kesi, kutut menika daripun napa niku apa jenenge? Kroto. Kroto. Nak dalu menika kututipun tileme teng pundi? Tileme nggih teng anu Pagupon. Oh, Pak Gupon, omahe Doro. Dadi damel kutut. Nggih. Mergane kutute gudi dadi butuh Pak Gupon. Nggih. Menika kutut menika lak disentak ngoten mlungker napa mboten kutut jenengan menika? Kutut kula. Nggih. Nggih kadang-kadang layu. Woi, rungokno. Ah iya. Pancen aku kancane walit tok. Pak, aku saya membayangkan lho Pak kutut ning pegupon mangane kroto terus mungker. Ya kuwi ora usah mbok pikir. Nek kutut kuwi ora kuwatir nadyan manggen ning pagupon, Lah mangane napa? kutut ora apa-apa. Lah napa? Mergo lek bengi sok-sok ya lek Bukesi turi kutut dolan dhewe dhek. Nek gupon-gupon liya, gupone Winong, Birgita. Kutute nakal. Oh, berarti kuwi termasuk perkutut omnivora sing nerutus. Iya. Terima kasih Bu Kesi. Kesukaan kutut menika. Sama-sama Cak Percil. Siap, Nek nganti Adik. kututmu tekan ngendi-ngendi tak ketok tenan. Iki piye ta jane? Borungane ora. Apa? Kuwi lho, rungokno kuwi lho. Apa? Olah kututmu tekan ngendi-ngendi diketok tenan. Aku du kutut aku bence kok. Menika ganti bence cilik. Menika ingkang nomor sekawan Nah, paring menika asma sinten? artisipun Madangkara. Oh, ngoten. Menika Inji. wulan ngajeng badhe siaran wonten RCTI ngoten. Lho, acara napa nun? Apa patroli? Sanjange RCTA. Apa kuwi? Radio cilik tanpa antena. Lah iya. Namanya siapa cantik? Halo, selamat malam. Bahasa Indonesia, Pak. Selamat malam. Mbok karepmu. Awakmu kudune sing halus karo. Lah ditoke namanya siapa cantik nyapa kok
kok halo bel-belan apa Loh, karo aku? kita kan harus memberi salam dulu. Ya, Pertama ya. kan pembuka dibuka dengan salam. Ya. Ya. Namanya siapa cantik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih sugeng dalu Cak Cen. Nggih, sugeng dalu. Sehat nggih? Nggih, sehat. Kalau mriki nitih Nami- napa? Kula kalih lare-lare. Kalih menika. sinten? Lare-lare wonten lare sekawan niku mriki. Oh, alah, Nuwun sewu nggih. paring asma sinten? Dewa sampun dahar. Sampun. Wah, dahare kalih napa? Kalih kroto jenengan. Oh, nggih, nggih Koroto. sami nggih, sami kalih dalange nggih. Nggih, sami nggih. mawon. Berarti jenisnya sama nggih? Anu bos, iki desele ning ndi bos dipateni bos iki bocah iki. Pak, lah ngomong ae ora mandek-mandek. Iki kulino dadi presenter, jadi awakmu jangan sampai bingung sama dia. Adik, Nggih Cak Cel pripun? nggih pi dalem sang putih nuwun sewu. Ha nggih, anu dek wong jenengan nitih napa? Bis. Bis? Pak, Bis. ngomong Bis gede Bagong. napa bis 3/4? Bis gede mbak nerai dua jabung barang ning kono mau ya. Ya aja ngono to. Omamu ku lho ndek. Kula ngawi. Oh ngawi. Ngawine putih. Ya sanggon-nggon, sak senengku. Lek takon ra ngono kuwi. Lah pripun? Ngawi pundi kok ngawine pundi? Iki ngawine pundi? Wis anggon-nggon lho Pak jare. Pedalem saya ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk Cahayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apane Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nuwun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh ya. ada sosisnya. Sosis. Terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Paten ono le bocah iki le. Sabar. Jauh. Kuwi wong sumeh ya Pak. Iya. Sumeh. Lah guyu terus ora wong gendeng kok. Cacel, Dalam Cacel suka sama bakso enggak? suka. Suka ada mie-nya enggak? Ada minyak dong. Aku punya ami loh. Jingan bocah. Ya, wis aja ditutuk nih nang. Nomor niku, sing pojok-pojok. Ngomong Terakhir. duwe pabrik mie bareng. Wah, ya iki, lagi. Lah Iki. piyayine alusan, dasare mesam-mesem, Iya, iya. sawangane tajam. Tajam. Nuwun sewu. Nggih Mas Percil. Ije. Lho sing nggih. Lho. Nyapa to, Pak? Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Dalemipun? Kula Sragen. Oh, Sragen. Nggih. Paring asma sinten, Mbak? Lia. Lia. Sragen Lia. Hobi makanan apa-apa nuwun sewu? Makanan sate. Sate. Sate Ya. napa nuwun sewu? Kambing. Kambing. Ampun kata-kata mangke nggih. Lho, Tonggo nyapa? kula mangan kata-kata melampahi ngeten nggih. Kuwi darah tinggi kakean. Ampun kata-kata niku maro sepah kula piyambak. Nggih, ampun kata-kata. Sedikit-sedikit mawon. Kuwi moro tuamu. Ini coba kita coba kekompakannya nuwun sewu. Boleh, monggo. Iya coba. Arep kok kapake monggo. Oh nggih no, kula seno. Dinampak-nampake angsal niki. Ini Boleh. kita coba velocity bareng-bareng. Oke. Ya. Iya no, awake dhewe kok betul apa to, Bos? Boleh monggo. Oke. Iki yo TikToker kabeh cah iki. Niki nggih. Nggih. Sedanan sakit berarti. Nggih. Iki iso apa ora? Rasa bianteng kowe kemarin. Masaku. Masa nganggo gong, Pak? Ora apa-apa, los. Jaranane. Larasnya iso. slendro lho, Pak. Ora apa-apa, los. Kari manis. Ya, oke. Kuryang manis tambah. Iya, oke, tak. Kari manis. Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Cantik ala anake sapa? Bojoku yo gelem ngono lho. Loh, kekompakan. Kompak ya, Kekompak. ayo, Kari manis, kurang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten. Jadi, coba kamu yang nyanyi kamu. Ini contoh ya. Kari manis. Kari manis. Kuryang manis tambahi gula. Ngeten nggih. Coba nggih. Pokoke Pamrong doan. paham. Pokoke lak kari mriki kurangi ngeten. Manis Balik mriki balik tambahi giling. Tambahi giling Gulone gulone ngene. Iya. Kari manis, kuryang manis, nambahi gula. Wes. Dong riko mikir sing kuna. Alah, jajal kedange tung tung deng tak tung tung
dang dung tak duding kari manis kurang manis nambyai gula wes ya wes dong riko mikir sing kula dang hop luar biasa bijinya 99 luar biasa tepuk tangan untuk sinden kok tangannya mana sinden sampun sakniki yogane madhep rono Lah sing nabuh sapa? lambe kula sementing kendang lambe kula hadap mriko Ayo, miring mriko balik. sarang kita kekompakan karena oke kita kekompakan pada kamera malam lihat ini. kamera lihat ke yogo weh madhep rono Loh ki yogane yo ganteng-ganteng. Oke lah niku wis pasti Oke. iki sapa iki iki kok melu ndi Mas Ronald langkonmu lho Pak langkonmu kok luas aku ayo kari manis Sing madhep nanti no. madhep mriko Ayo rono Madhep kabeh. penonton. Panas lem. kersane penonton ngertos nek yogane jenengan niku ganteng-ganteng Wes duwe iki senengamu ki joget ayo wek teng. yo saiki kudu ngene iki Ayo milenial rono. Ayo. ya coba ya kari manis kurang manis weh aja mbok nyeres sik ngene lho kari manis kurang manis nambyai gula mas gula itu karo gila-gila oke mbok nyeres saya coba kekompakan luar biasa ya Kang Raja Mala, ayo madhep rono. ayo kabeh Timbang dhewe lho kok. Ayo. coba kari manis kurang manis nambyai gula luar biasa tepuk tangannya mana untuk Yoko wah